Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Indur mata mugi sedaya ingkang sawu rawuh Allah maringi sok ipun berkah surga welasan ingkang saged dados mergi anggenipun lampah lampah ing alam dunya pinarmo slamet ilujeng mugi wonten ing akhirat mugo pinanggal wilujeng. Amin. Pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin. Saged ugi pikantuk kawelasan minggah dhateng swarga. Amin. Nderek Kanjeng Nabi. Para rawuh jamaah sedaya ingkang mulya. Sampun wonten wangsul kula aturaken. Dunia ini meh digawe priye, meh dibicara ke priye wae. Ini utuh kaya ini dibentuke. Dunia ini ku meh dilembuk ngantek sewengi bedetep. Sebulan, setahun, muput. Ini bentuke dunia ini kaya ini. Enengi wong tukaran, wong padu, olo-olonan, kekeran, rebutan, amuk-amukan. Menekan itu berdik nasjenin Gusti Allah. Ba'duhum li ba'din atuh. Putra-putra Nabi Adam alaih salam ini berdik garis dinin Allah. Ba'duhum li ba'din atuh. Niki seneng kekeran, seneng tukaran, amuk-amukan. Nek ngamini tiang niku nek gek duwe welas. Ora kaya menungso. Aja meneh sedulur, aja meneh wong tuwa, semut kecemplung got ditulung. Ning nek wis mboten enten rasa welas sing ning menungso niku, aja meneh kok roh semut, kucing kecepet. Wong tua ni ceki-ceki ni kau tidak guna ni. Gila bodoh. Niki lo gila ni menungsa ni tuan. Dari mat-matan kau yang mengedan. Mengedan ni punya mari. Nengi api beri kini berapa teh petoyo. Kau berapi teman mali. Lebih kulon dengan sedulur melok-melok. Kaya laku, kaya sifat yang mengedan, sing umat-umatan, derek kajeng. Kajeng Nabi selawih sini kebutan nanti, cidro, karo sopoh. Kebutan nanti kikiran kali sinten, mak. Dini ono perang, iku benten sambunan perkawisipun. Niku Gusti Allah pancen ngersakaken damel nesto kali tiang-tiang kapil tiang-tiang sing boten nderek kali Kanjeng Nabi kajeng wonten perang niku. Niku boten kersane Kanjeng Nabi. Niku pancen Gusti Allah pun garis minangka siksane wong sing mbangkang nang Gusti Allah ning donya. Dereng mangke teng akhir. Mugi-mugi kula panjenengan sonten ingkang sumorawu jamaah menika sak keluarga, sak kukuhan sedaya Allah maringi kawilujengan awal ngantos dunya. Allahumma. Para rawuh jamaah sedaya menika. Boten nenten sing langgeng teng dunya iki. Ana wong api niku wis delok. Kadang-kadang ini unik lego hati ini apir ini kecentok sini ya Allah ngulih setan galak ini ini menungso orang jajal zaman saat ini sing digembur ke era demokrasi sing digembur ke toleransi sing digembur ke
tepo sliro nyedulur nyanak nyeraket niki sing digemburke ning ngantos kiamat niki nggih sami mawon asih pun boten wonten arep biasa mendino bendo biasa mendino bedil digawe mendino meriem digawe mendino nggo apa nggo mateni sak podo-podo dadi wong niku ternyata niku mbek wong niku wedi mbek wong niku mungsuh mbek wong niku mboten gadah welas sing sae niki kelakuane menungso nek dipetani ngono malah mending kucingi kucing niku dirumati karo sing duwe gematine ra karuan kucing disikang karo sing duwe niku nggih mboten sreh iki nggih nyawa malih mboten kaya kula sampeyan dirumati kali Gusti Allah ya Allah ya ini ora ana ketok iki rumah sana ora keturutan karepe rumah sana juru kepenak uripe rumah sana juru ora ana sing dituruti loro jajal nek dipikir kok mending kucing iki mung dikai pakan das greh kembungi di pangan karo darane lumunun tekong yang ngiyong ngelas ngelus mula sopo api kucing niku rai kucing niku mboten enten sing besengut rai niku podo mawon datar sampai wong sing tungis dikali piyambake piyambake nggih biasa mawon alisir atau menggeret nyonyoreng yo ora tau modot matane yo ora tau ngriyip jakar karo sing nemen le sayang mbek piyambake nggih biasa mawon nek wong koyo ngene iki uripe atine resik pikirane padhang donya senajan kebakri insya Allah kita lagi selamat Allahumma amin mulanya kucing niku mbak lupu tuh kaya ngopo tegesi manggon yang ngon pawan ngorek pawan ini mbak ternyata nonton kucing kok geluput paling mbak ternyata geluput sedinten niku dintar si manggin jengin ini pun resik kafe sama tau loh kucing sambunan malah ya mung paling-paling disamboni nek dong ya mbak ini di rumah nek ora disampuni kene kucing niku resik. Sregep resik-resik awak. Nggih. Nek wis resik-resik awak-awak wis resik, njur jejer karo kancane, nggih kresiki kaget-kaget kancane. Niki nek kelakuane kucing alhamdu. Tukaran niku sedelo. Bar umbul maneh. Nek menungso lak mboten cakalane ora patek geduga ngoten yo ila-ilane dadi bumi ora sudi nidak dadi gotong ora sudi nuwek dadi ben ora sudi nyawuk nek sipat-sipat tak enteni tak titeni sesuk ning akhirat niki kelakuane menungso jare wong ngerti agama jare wong ngerti endi sing abang endi sing ijo endi sing apik endi sing ono ning kelakuane isih padha kalau nalika biyen nalika lain ora tau aduh tangane bengok-bengok nek dong butuh niki kelakuane menungso ora ana syukure ora ana matur nuwune kula ngertos ngeten iki mergi mendhiten kula nanti sederek pripun Mbak Yani apa mana ya ternyata ini pripun Mbak Yani orang ono menungso zaman saat ini gini kok sing kita beger hati ini nerimo pikir ini niki kepoyoan yang boleh kaya ngeten niki zaman saat ini ya Allah anane wong dua rebutan
kadang kalane ngantek lilaake ilangi wektu ilangi ibadah wong perkara sing durung karuan manfaat naudzubillah min mugi-mugi kula panjenengan nderek Kanjeng Nabi wilujeng donya akhirat. Kanjeng Nabi nyontoni mboten nyontoni sing penak mawon, nyontoni sing mboten penak kudune piye nek wong ora penak, kudune piye nek penak niku dicontoni kabeh kali Kanjeng Nabi. Nek do penak syukur sing kathah. Nek do ora penak sabar sing gedhe. Allahumma. Amin. Wis saiki golek wong sabar niku wis sekilo rungan wong entuk wong siji. Apa meneh urip ning kutho. Senggol sepedane mentel. Diluki salam. Sampeyan nyenggol wong ngarepe rada kladuk le ngerem rada ora pati pakem. Nyur nyenggol karo sing ngarepe. Niku jawabe sing arep mesti mentel. Sampeyan luluki salam. Assalamualaikum. Jawabe piye? Jawabnya mesti saya lagi kelakar lewat saat ini. Milo orang tuh cuma studiannya milo. Kata kenikmatan Gusti Allah paling datang kita studio lagi urung tahu diwala syukur datang Allah. Kata cobi sing mesti nih kagum gawe bener nih hati nih urung tahu. Disabar. Nek mbun koyok ngeten iki mbun mboten enten dalan malih. Golek jenengane tentrem ayem ning urip ning alam. Wong ning donya niku tentrem nomor siji syukure sing akeh, nomor loro sabare sing kantun. Wong sak iki syukur niku pun mek mboten wonten kok. Wong niku nek duwe niki kepengin sing niku. Dua niku kepingin niku mali. Nalang buatan nanti leren di kapan dia harus syukur. Ini umpamanya buatan keturutan sabar orang tu. Anane pikiran nanti no mengi orang tahu turu ramerkus tahajud, orang tahu turu bergora dikir, orang bergora dikir, orang tahu turu bergora mumpet pikiran ini bergora tu. Ilo mugi-mugi buatan kita pendak malam jua derek ngelesot buat menawa Gusti Allah maling ngesokake berkah rahmah awake dhewe melu katut kesiraman kawelasane Gusti Allah. Ya Allah, ya Gusti Allah. Akeh wong salat tahajud ning mung nuruti karepe dhewe niku duwe kepinginan ben keturutan. Dengaren wong kok sregep meneng masjid yo. Arep mantu ben ora dran. Iki nara iki asli lan makan ning masjid ora mergo Gusti Allah mboten kudu arep nuruti karepe dhewe. Niki senajan sedujut katuke kae
Niki mboten patek wonten gunane. Nggih. Niku estu mulo ati kudu bener. Ora ragu, ora astu yen ngene. Wong nek ati bener niku ngibadah sekedhik. Nek dijunjung rasane abot. Nek dikilo ngoten mau apa senajan sak jumput paling basane ning bener atine niki dados antep nyebut-buti nang ngamal salah binjing teng akhirat Allahumma amin. Ngibadah sak pirang-pirang dilakoni ning nek atine rum bener senajan gedhe yo ning padha karo rame sini iki nong hati-hati niki. Gusti Allah sering dawuh ten ayat Al-Qur'an. Salah setunggalipun wonten awalipun surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. قرآن sebut tentang terkemamanan malih niku tetes petunjuk go sapa lil muttaqin wong sing duwe wedi kalih Gusti. Nek wong niku mboten kira sepedi nek pangeran niku nggih. Ambek diwaca sak katane niku ngeleh bae. Mila kadang wonten singgilipun tiyang sepuh dados imam. Nalika badhe Fatihah niku lak biasane lajeng mau surah sing diwaca surat أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدْعُو الْيَتِيمَ niki mboten saged neruske. أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدْعُو الْيَتِيمَ ولا يحض على طعام المسكين. Itu bulan balini sokono jeruning ati antone ledina Gusti mila perabu jaman sakniki kata maca Quran awet awal nganti akhir kok ora ono sak ayat sing ninggal gawe ati lemes ning pengiran, gawe ati sujud ning pengiran, gawe ati glosor ning pengiran. Kok ora sing dimeneh wong sing apik sing di jaman saniki awet TK diwulang Quran apal Quran urung 7 tahun wis entuk setengah Quran 15 juz gue sengang tahun wis katam Quran lanyah. Namun tereng jaminan niki saya niki Quran niki boten namun butuh dipun waos kudu dipahami boten mung kudu dipahami ning kudu dilakoni niki kathah proses kadang wong niku mung apal wis marem basa ora mikir mahami apa meneh ngantek mikir nglakoni. Zaman saat ini pondok pesantren Al-Quran kata beladrah wis pirang-pirang ngertau lulusan tahfidzul Quran hafid Quran ning dino ning jagat turun suatu seringnya saya panas durang saya peteng jagatnya saya jod wit dorontok gogro sebab apa alah sidik wong sing ngamalake kur ning ora nonton dawuh wala yatabantu kum ba'da ayuhitu ahadukum ayyakun lahma ahiti maitan fakarihtumuh ning Quran dikandak ketika
Aja sok ngrasani karo umum. Iku padha karo wong mangan batange kancane. Lha ngono iku ana wong mandeg ngrasani, malah tipi ku malah ngrasani kok. Dajal kok tipi niku isane ngrasani wong tok. Ono kabar elek mesti ning tipi metu, nek kabar apik ana. Ana tipi kok muni. Saudara-saudara sekalian, pada malam Jumat di Nyiri semua ada kegiatan maulid dan doa bersama. Orang-orang. Gak kira-kira ada orang yang selingkuh. Saudara-saudara sekalian, telah terjadi perselingkuhan antara Pak Kiai dan santrinya. Bajingan pora ini. Akhirnya dorasan-rasan kabeh. Budaya rasan-rasan ini dadi kelakuan wong Indonesia. Mula nganti jagat iku kok Indonesia urung iso genah nek pancen iku ora dimareni. Jaman tadi pirsa. Ning TV iku gak ono acara inti ning mboten nonton kejaba iklan. Acara inti ning TV niku iklan. Dene soal ana pengajian, soal ana kegiatan apa niku kanggo dukung iklan niku, intine iklan. Bukti dene ora ana iklan ora iso tayang. Ya ora. Mula nek kula dadi presiden. Tipe ta. Isen mau lutok. Kula niki bejo kalis rencang namine Mas Teguh. Teguh sapa iku? Karo Mas Teguh Perkoso. Wah. Gawe kape Mas ning Semarang. Nek biasane kape iki sine wong gitaran ta. Gawe kape dol kopi ning isine selawatan. Allahumma. Cocok niku, Mbak. Sik cocok, tapi ono sing tuku apa ora. Aku sing tuku paling-paling yang mulu ngaji seminggu pisan. Ayo remuk nih kalau ini atar nih. Ini gini, muka-muka mempunyai budaya kayak yang itu nih kisah ini. Allahumma. Nonton malah sih bahasa net yang saat ini kok yosok Islam-Islam. Kita harus apa menerapkan budaya Islam. Kalau kok jadi bingung nih. Budaya Islam itu nopo. Islam itu bukan budaya. Islam itu agama. Mestinya budaya-budaya yang sudah ada di negeri ini, di bumi ini, di jagat ini, itu dinafasi dengan Islam. Nek budaya Islam sing ndi to? Budayane wong kirim wong mati dikek tahlilan. Nggih. Budaya wong ngaji dikei selawatan niki nek budaya Islam itu bukan budaya, Islam itu agama. Ini nek kurmu wong ono sing do srek nggih kula nggih ya apa itu budaya Islam kok gak tahu matamu. Mugi-mugi mawon mboten ketemu sepinten kula jenengan iso keluberan anggone marifat dhateng Gusti Allah sanjeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong niku nek estu atine tedhek kenal nek Gusti Allah iku pun ya Allah. Niku mboten enten sing mboten sae obah. Mula Gusti Rasul dawuh, "Inna fi jasad ibni Adam la mudghah." Ning jero anak Adam iku ana jantung. Nek iku apik isine ya saluhal jasad kullu. Kabeh kang to mesti apik tindakane. Jadi kaya sepeda motor niku enten busi. Ini saat ini kok yana orang busi ya, anaknya CDI ya. Nanti kalau busi, tersiwakan betul. Tersiwakan.
Ini kalau tak ngomong busi mawon. Jadi kalau menungso niku, kalau yang ini motor ni ono busi ni genah. Niku melakukannya rotok kepenak. Dan ini busi ni rotok suar, rotok kambang niku jebret jebret. Wah, jebret. Niku mesti busi ni. Menungso ni ngoten. Nek ati ni niku ngoten saya. Mes maca koyo piye guru binetoro maca koyo malaikat medun kok kayangan Allah kowe mesti kelakuanmu bajingan. Tapi ini busine apik niku. Ora ketang sribole dipotol, lampune dipotol, nek perlu sredele dilangi sisan. Mlakune apik nyeng. Kulo niku betok karo ngedan. Nyanggu bagor niki nyangking bagor isine larahan kubur oyamoh ngeteni saya tak baliknya dan bagor rambutnya sak menten ora tau sambunan ngeriwil muler-muler kaya ini tapi ono istimewa ini niki. Ingat ibu orang tahu dana di ngurut mau tunggu iki senajan ketoke pakaiane kaya ngono ning atene bener akhire tumungkul mlaku sak dalan-dalan ora tahu ngrusoi wong dalan niku sae penting timbangane wong waras. Tapi ngurusi wong mlaku ning dalan. Nggih, jaman niki kata. Minggu mugi-mugi kula panjenengan berkahi donga saran-saran kali Kanjeng Nabi diparingi pamana sing sae. Ya Allah, kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sekemengin kata kusur khatimah sesek kenceng, rumah sesek gagah, niki seka ngerti kandani dan ini uang iku sing ngurusi nyawa iku menggusti Allah buatan dan tersane sih ini, nek masak bujune, umbah-umbah bujune mana bujus saat ini mesti ambil alih oleh mesin cuci ini, tapi nek urusan nyawa sing ngurusi gusti dokter gak bisa ngurusi orang dokternya yang mati dukun gak bisa ngurusi orang dukunnya yang mati kiai yang mati gak bisa ngurusi nyomong ini pun sadar kalau ngerti kinten-kinten ya rada ada peluang ada kesempatan kudune apik
dan hati muko-muko pinaringano sakit gadah manah ingkang sae Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya, dunia niki ora ana sing ora dadi perkara nek atine ora iso ngrasa. Bojo mestine Gusti Allah niku lampun dawuh, kenapa kok Gusti Allah gawekno bojo litas kunu ilaiha, supaya wong iku tentrem. Ning nyatane duwe bojo malah gegeran terus. Nembe mawon wong siang niku wonten lare. Ujug-ujug nangis. Iki bocah napa? Ana apa le? Nun sewu Pak Yai kula nasib kula kok kaya ngeten, ana apa? Bojo kula, bojomu napa? Kisah mboten purun mantuk. Lah napa? Demenan kalih tangga. Ini cerita kuno ya sih. Ini kok yang ngantik seperti ini oleh Jono. Apa sih kurang detik yang perkara? Boten itu. Milo, kulo nek umpama dadi presiden, kulo ngongkon kali menteri aparatur negara ya Pak, menteri nomor Menpan kan wi pejabat sak negara kondo ngaji. Insyaallah genah Allahumma amin. Ora tau kondo ngaji. Lah genah kok ndi ora tau krungu. Muga-muga mawon nggih. Lo dadi presiden. Presiden sapa? Ya Allah, ini panjang pun ini mau jadi perkara jadi alasan sing pun boten nanti obah kaya mboten. Wih anak udine seneng nyawang anak ini yuk kadang cerik jadi perkara. Mila Gusti Allah ngantos dawuh, inna amwalakum wa auladakum fitnah. Kanjeng Nabi niku nate sedengar wekdal iki mun kula terus kene iki nembe mawon khotbah. Ngajeng mejin niku pendhalipun Sayyidina Hasan niku mlajeng-mlajeng dadi dawah. Kanjeng Nabi rasane mboten tega mandhap sing khotbah lajeng murugi teng wayah Sayyidina Hasan digendong teng mimbar. Gusti Rasul dawuh, "Inna amwalakum wa auladakum fitnah." Anjen kadang-kadang apa maneh bondo, kadang anak sering gawe ruwet ing ati ora kok beribadah. Nggih. Wong perkara pikirane sing biasane tajud prei, sing biasane ngaji, ramakat, sing biasane ndres Quran sugah niki nggih mikir. Kula sakniki monggo ati dikandani sak mongso-mongso Gusti Allah boten maringi kabar. Ning ya mun kaya ngoten niku unyawa kapan mangsane kepundhut iku mboten enten sing ngertos. La tadri bi ayyi ardhin tamut, ora ana sing ngerti ning dinggon wong iku mati. Ego semono wong sakniki do pede rumangsane nggih ora iso mati. Bocah cilik sik nom rambutnya prapatan, sing kene abang semirane, sing kene biru, sing kene ijo, sing kene kuning. Numpak sepeda motor, kok dicopot knalpote, wah. Kok rumah sana ini gejaduk, cagak telepon ora remuk dah sih. Ini ku kok yuk gitu. Wes ora duwe adab trap silane wes ora ono. Jenengane numpak sepeda motor kok ngliwati wong tuwa mesti mandek dhisik, assalamualaikum Mbak, badhe ndak pundi, arep ning pasar ole, monggo kula dherekke. Ana wong saiki ngono ora? Ya paling-paling nek wong mangkat ngaji
asal sing digawa iku mobil ning mobil cetok wis kebak reget botok. Bapak nunut Pak niku mesti dinututke mergo ora kuwatirke ngregeti wong ana montore wis reget. Jane montore sampean apik pintrong ana wong arep pangkat ngaji susuran. Nunut Pak. Batin artine yo gobak susurmu ora iso. Nggih. Niki mesti tenan. Milo mboten usah mikir dodo. Dunia kok kaya ngene iki piye jawab e yo ra piye iki. Aja dunia yo wis kaya ngene iki. Kawit biyen yo kaya ngene iki awit mbahmu durung mati. Nggih. Awit biyen ana wong demenan. Nyata seprene nyata kiamat ya si enek. Awet biyen ana wong tukaran nyata seprene yo ije enek. Malah tambah numemen. Awet biyen ana wong mateni anake wong saiki malah pirang-pirang kelakon. Anake bar lairan diguwak dibuntel kresek ning paruan. Nggih. Wong saiki wis ilang kemenungsane. Sudah hilang kemanusiaan. Ailah kemanusiaan itu betul kok berarti kaya kewan ngapain kewane kok mal. Kucing ngono kucing mana dileng nganti ping pitu mergo kuwatir ana wong sing mungsuh sing golek anak da bakal dipateni. Nggih. Isa iki mboten ana metu ditekek mate. Wis diguwak ngono ae. Mending gelem kubur. Niku teke wis ilang kemanusiaan. Mulai bahaya makhluk yang paling berbahaya adalah manusia itu sendiri. Fungsi jenengane macan niku mawon sik ngerti gone kok ngene ning alas. Mergo pancen ya mbak ini aslinya mboten kepengin ngurusiku kalau umum aslinya. Mula piye men ning alas kerasan. Mboten nenten kok. Macan kok ngalas kok rada gerah atine geger mek bojone terus ya mlaku-mlaku ning mall. Ayo bubar kabeh nek koyo sing elek sing kelakuane ora genah niku menungsone ana macan hawane mung arep mateni. Nggih. Kadang-kadang kula niku nggih semerep. Uang murah asuh ni mesti ngitir kan uang. Murah asuh. Uang nak kerumun ya asuh mesti beli. Lewat salah aku kio pun beda purmu. Oh cukup serik dia aku. Oh nak kira kau macam apa? Yo nak kau cium aku dijerakan dewe. Aku yo nak kau aku meluk karena aku dewe. Uang kau yang uang. Uang sah ni kini. Orang-orang sing ajam atine, orang-orang sing anteng pikire, kejobo uang sing memang ati lan pikire gemantung nang Gusti Allah. Arabi dikirillah tatmainul. Dikir niku sing dikersake ala binikrillahi tatma'innul qulub. Niku ibaraté ngene. Maksudé dikir nang Gusti Allah niku sangko mantep. Mantepé ati nang Gusti Allah. Wong wis mantep nang Gusti Allah, Gusti Allah wis dawuh nek kowe urip ning donya kok ana perkara sing gawe perkara celuk undang aku. Kutuni astajib. Ya wong saiki wis ora mantep iki Gusti Allah. Mulane akhire dadi wong ora tau tentrem atine. Dzikrillah tabel protos. Nek cara almarhum Ustaz Arifin Ilham. Orang itu yang penting adalah Allah. Ala bidzikrillah
laitat ma'nul kulub, dengan zikir Allah maka segalanya akan selesai. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apa kau yang menunggu zikir? Apa nangis kau yang menunggu ujuk-ujuk terus tenang adem perkara kampung? Mboten sakit Pak Di, mboten sakit. Eling nang Gusti Allah niku maknane jero. Mula kudu ngaji. Ora mung dandan ilmu selesai, mboten sakit. Sepiro lemu ngegungi Gusti Allah itu sing penting. Sepiro lemu yakin orang liyane Gusti Allah sing ngurusi perkara iku sing penting. Sepiro atimu li ngegungi nang Gusti Allah lek nalikane awak ngucap subhanallah iku sepiro iku sing penting. Sing penting nalika awakmu sujud iku sepiro lek luhurake nang Gusti Allah. Sepiro keyakinanmu nek Gusti Allah iku luhur. Iku sing penting. Nggih. Kadang-kadang wong niku nek ngaji syariat niku nggih penting ta penting. Wong nek takbir niki niku angger-angger niku niki jempol kenceng karo kuping niki. Allahu Akbar nyantai wong niku kadang-kadang kepingin ilo nih ono koco itu harus kenceng pot dulu. Nek ruko niku umpamane ono papan niki disalek ngriki niku rata ora jugel ora jengklak. Sing penting ruko iku sepiro atine le luhur kenang Gusti Allah. Sujud sing penting iku sepiro le luhur kenang Gusti Allah iku sing penting. Nek mis sarengate wis trek kareng garap atine piye genahi nalika sujud lan ruku insyaallah kula jenengan dados tiyang ingkang tentrem uti senajan ning jaba dan terus bersalah mangsa lindu sedina ping selikur insyaallah atine anteng Allah. Muka-muka, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mansur ini kena sering yang TV ini singkulo rumah ni dewe ni nak gemes lagi mencayu. Kau sedekah sing dihitung kembali eh. Iki lu ni wong ibadah itu urusan ni bisnes ini ni. Kau sedekah itu akan menghasilkan pahala juga akan dilipat gandakan oleh Allah akan dikembalikan itu. Kau serasa kakian ngomong sing dawa-dawa. Sedekah iku sing penting duwe ati melas nang sak padha-padha. Nggih. Sik ganjaran ta ora penting. Sik bali apa ora iku diturusane dhewe. Sing penting iku atine ikhlas murni temenan lek duwe rasa welas ndek Gusti. Ana wong wedok kelakuane bejat kebak maksiat. Mau goro-goro melas-melasi asu sing mangan-mangan meh mati diombeni mlebu swarga niku berkah melas. Ana wong nek lunga mulih nggawa permen
mikir anak ini ngomah ngenteni oleh-oleh niku akhirnya swarga. Orang kok njur kaya wong invest sedekah mikir balik ora iso. Ya, mbok aja sing kuwi sebab nggih mawon mangke nek kepanggih tiyang sing ngeten. Weh. Ana makmu aku mu bareng ternyata Pak Kiai ngendika nek sedekah itu bakal dibalik kene Gusti Allah dikel 10. Al-hasanah itu biasa di amsalia. Mula wis aja di sedekah, tur awake dhewe iki ngumpul gawe apa maneh. Wis kene wae. Duite piro? Dito. Kalung editor, gelang editor, ayo jadi omong, enggak malah 10. Baru sore-sore jadi omong, nanti pakmu, jadi malah 10. Seminggu, nanti pakmu, engkau orang-orang si jiwa orang-orang tegol. Walah edan gue pakmu. Tapi gak ngerti, Pak Yai, Pak Yai ini diwi. Pak Yai ini diwi. Tak. Kerwake. Ngeten iki mboten-mboten kula ngeten. Wong inamaya taqabbalallahu minal muttaqin. Gusti Allah nampi amal niku dateng tiyang sing atine wedi kali Gusti Allah. Bidawamil ma'rifati atim limqana بحضرتك إلهنا يا إلهنا ora mikir seneng ya mbake insyaallah saged ngalami urip seneng nggih diudari dhewe ya ngombe bojone ning omah kamu piye ini ngomong ngono piye karepe makmu ya mbah terus aku tak nguyoh niku lho yen ngoten. Mugi-mugi mawon sedaya ingkang sami rawuh. Allah maringi pitedah dhateng manah kula panjenengan. Amin. Mila Gusti Allah niku muruhi dhateng kula njenengan dipun raos bak saben sembahyang ihdinash shiratal mustaqim. Allahumma amin. Ini orang itu harus geger. Ngaji di rumah rantung harus geger. Iku bodohkan orang poso maghrib kurang 5 menit mangan. Muga-muga orang itu sehingga gegeran ke susu Bali. Gue mulus wetenge ning ketan rumah esok. Wedok ki panjenengan nek mangkat kesusuran karo jam 5 wis mangkat. Ngaji urung rampung wis ngadeg. Mergo pikir iku Pak Yai wis rampung, wis rampung. Lakuan kowe biyen ora wah. Ada-ada mawon. Besok nang akhirat ini. Pripun Pak Yai ra urusan. Mulai disek. Dan pengabdian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.